nyanyi, nyanyian wonge keras, wonge galak, nek maca Quran lurus. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Luwih meneh sing alus-alus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok lapa muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean ra seneng sing galak-galak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Podato. Nek ora nunggu turu. Dikukah untuk imriku. Boten ayu bayu pun gitu saya turu ri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah para alim, para ulama, para kiai. Sedaya sepuh bini sepuh. Pundi Bandung Rejo napa ne Bandung Bondowoso Bandung Rejo para hadirin ul hadirat ingkang mulya alhamdulillah wonten setunggal peringatan mulutan kang kaping kalih khol setunggal lahir setunggal sedo. Di peringatan ini loro. Mulutan niku peringatan lahir, khol niku peringatan se beda. Jadi ini komplit. Ya ono lahir, ono se beda. Kali menungso niku pancen nggih ngoten. Lahir se beda. Dunia niku isine ono lahiran, ono tukulan, ono ndok-ndokan. Nah, sampean iki termasuk lahiran. Nek ndok-ndokan niku pitik, cecek nek ndok-ndokan. Tukulan niku niki. Nah, menungso niku lahiran. Mulane ana lahir, ana mati. Nah, sebab menapa menungso niku kok lahir? Asline ngono menungso niku ya ora perlu lahir. Wong menungso niku boten perlu napa-napa asline ngoten. Menungso dadi perlu napa-napa niku lak gara-gara pindah nggon. Menungso niku pindah nggon. Waune niku menungso niku teng langit ngriku. Dia boten perlu lahir wong teng mriku. Kae pangeran. Berhubung pindah mriki terus perlu lahir. Perlu mati. Supaya napa? Supaya wangsul malih dhateng ngarsanipun Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mula menungso niku butuh dielingno. Dibutuh peringatan. Nah sing bagian ngelingno niku sinten? Nggih nabi kali utusane Gusti Allah. Nek Nabi Adam niku sing kawitan medhun ing langit teng mriki, mboten perlu dielingno. Tesih bareng sak kampung waktu niku. Transmigran pertama. Dadi mboten perlu diulang tauhid ngono, mboten perlu wong bar petuk Gusti Allah tesih. Petuk Allah Subhanahu Ta'ala. Tapi anakan menungso niku perlu dielingno. Sebab napa? Anakan menungso niku suwe-suwe lali. Soalipun lahiran mriki. Niku wau.
pun lahiran mriki. Mila anake Nabi Adam mawon pun mboten patek ngandel. Anane akhirat niku mboten patek ngandel, sampai ken mbuktekno kurban. Antarane Habil kali Kubil niku pun mboten patek ngandel. Iku ki anake Nabi pertama, soalnya panggonan lahirnya pun teng mriki, mboten teng langit, pun lahiran mriki. Akhirnya diutus malih Nabi ngelingaken malih. Eh aja lali kowe sesuk iku balik dateng Gusti Allah. Mula diutus Nabi Idris. Nah, Nabi Idris iku kandha teng umate. Hei umatku, aja ndablek. Sira iku sesuk balik dateng ngarsanipun Allah. Lalu aku mati Nabi Idris ya, wis takok, wis beling, wis dablek, wis ngeyel. Lho apa? Kowe ya tau weruh akhirat Idris, ngoten. Coba niku Nabi nomor loro lho. Lah Nabi Muhammad itu Nabi nomor selawe. Diutus kali Gusti Allah pun kaping selawe. Di antara ribuan dan ratusan ribu nabi dan roh dan rasul. Dan niku sampeyan iso mbayangno. Nabi Adam itu keng langit. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Niku duwe anak niku beling, pun dablek. Pun lali akhirat. Apa meneh terusane? Nabi Idris itu nabi nomor kalih, gek nabi nomor loro. Jarak sekitar 1000 tahun. Niku pun mboten ngandel. Ala tres, tres padha ora tau weruh akhirat kok ajak-ajak ngoten. Apa kowe tau weruh akhirat? Ngoten niku. Nabi tres mbendinten niku mumet ditakoni umate. Lah wong padha-padha ora weruh akhirat kok ngajak-ngajak. Ku nang endi? Ono halah ning kono iku endi? Sampai Nabi Idris niku saking kepengene weruh akhirat piye to. Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau weruh akhirat. Mila akhire Nabi Idris niku nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah kula pengin weruh akhirat. Mbuh piye critane kok iso Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat. Nah, malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu dulu malaikat sing jaga srengenge kroyengeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dhateng Allah, ya Allah sakno malaikat srengenge. Kringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, slep. Lah Nabi Idris malaikat srengenge kaget dulu, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah. Nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti piye kula tak cuti tak mudhun teng donya, tak nemoni Idris tak matur nuwun. Ya wis kono kapa. Akhire Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam. Lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris. Lho sampeyan kok medhure ning sengene mung glundung piye? Ya mboten wong, kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ana. Sing penting aku arep matur nuwun sampeyan wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Lah berarti sing malaikat liyane niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa niku lho pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku engko tak wiane gampang. Orone ngoten. Akhire diwiatenan lho malaikat Izrail. Waktu diwi amedun Nabi Idris wedi ni ora umum. Assalamualaikum. Salam dah welek ngono niku saking wedine kali malaikat Izrail. Delok Nabi Idris wedi kali Izrail, malaikat srengenge matur.
Ya Izrail, ojo galak-galak. Idris mono koncoku. Eh iki koncomu nang ngono gawe apa? Wingi cerita jari takone umate tentang kowe sing jagian jabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Napa dhek pengin tak jabut nyawane? Eh omongo dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Izrail, aku cek iso cerita aku jabuten nyawa kowe. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Eh kon turu tak jabut. Bet-bet. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalikake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya itu, ya Izrail. Kok iki gak? Ya ora wong kowe kancane kancaku aku ora penak. Lho dulu enake dadi kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane presiden. Dene sampe. Lalu begitu urip meneh. Ya Idris, jare nek wong mati iku po terus pokekne sapa? Aku wak urip meneh, nek sing mati pokekne sapa? Sing mati sing dablek tak titipno kancaku Malik ngono. Sing apik tak titipno kancaku Ridwan. Aku dolan rono oleh ora. Ya oleh wong iku ya kancaku kok engko tak WA-ne gampang lah. Akhire teng neraka, suwe-suwe weruh neraka, terus teng swarga. Bareng teng swarga enak tenan. Iki to kampung e Mbak Buyut kowe. Ngene kok umat kurang andel. Aku setimbangan umat kurang andel rasa balik meneh aku. Lah mila Nabi Idris niku mboten wangsul malih. Parani malaikat Ridwan ya Idris bali oh. Intene umatmu tur syarate mlebu kene iku kudu wis mati. Aku wis wingi. Gak percaya tak kok Izrail 10 menit. Terus aku wis lewat neraka, wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati. Nek karepmu ngono ya wis. Akhirnya Nabi Idris sih mandek neng swarga. Dadi penghuni surga pertama. Panggone kono. Lah, niki biyen niku tak kira dongeng. Wong niku teng kitab-kitabe wong Islam niku ora pati ana. Cerita niku ora ana. Ana ning kitab-kitabe Bani Israil. Israil. Tapi niku sing akhirnya jelasaken dateng Al-Qur'an wontenipun ahlul kitab. Ahlul kitab teng Al-Qur'an niku lha enten tiga. Yahudi, Nasrani, kali Sobi'in. Lah, Sobi'in niku umatnya Nabi Idris. Saat ini kita enten niku teng sekitar Iran, Irak namine Sobi'ah Mandaiyun. Lah mula umatnya Nabi Idris wong nabi ni ora medhun maneh, mula ora tau gelem melu nabi liyane. Ngenteni nabine sing kari ning akhir. Akhirat sampai zaman Nabi Muhammad diarani Sobi'ain. Loh, sampean bayangno umat Nabi nomor loro iki serangan. Akhirat iki opo? Sampai akhirnya diutus malih Nabi, malih nomor telu. Nuh. Umat Nabi Nuh iki tambah halah ngentut sembleding. Dadi kira-kira ilmu Nabi Nuh iki termasuk ilmu wong Jeporo. Dari perahu. Pertukangan. Paling apa? Akhirnya dikintir. No. Anaknya katut. Ya coba orang ngandel. Sampai bayang. No. Anak Nabi. No. Nabi nomor telu. Nabi Hud. Waduh mana umatnya wis ndablek. Nabi Soleh bahkan untone di belek karo umatnya. Nabi Lut. Balah wis tambah. Estuam sampai akhir ya ono menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud. Lah iku begitu. Namrud niki wis ketulungan dableke ngaku dadi Gusti Allah. Sampai pengirane kaya apa to? Sampai Nabi Ibrahim sadurunge diutus dadi nabi kuwi bingung. Apa ya mungkin nabi kok rupane padha aku iki? Tak jajal pelane patunge dipecel sampe bingung lah niku awal dari
kegelisahan tentang langit dan tentang pangeran. Akhirnya Nabi Idris lah timbangane jelasno mumet-mumet nang menungso bab pangeran. Wis aku tak lunga. Akhirnya Nabi Ibrahim lunga. Lunga beto putrane kali beto garwane. Napa sing dipadosi? Wis aku tak golek petilasane wong sing kawitan nyembah Gusti Allah. Menungso cek eling tinggalane Mbah Buyute. Cek ora lah. Lali. Nek ngene terus wong iku bundet angger zaman angger waktu seluruh manusia pikirane ora iso diatur, ora iso dibalekno soal kehilangan sejarah kepaten obor. Mula ter Nabi Ibrahim madosi wis ngene ae. Tak golekane ning ndi to petilasane menungso kawitan sing nyembah Gusti Allah ini ndi? Jaluk petunjuk teng Allah. Ya Allah teng pundi? Waku akhire kepethuk niku. Tilasane pun ambruk, pun korat karit niku, pun berserakan. Akhire ditata malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng ya wis iki. Sing diarani kawitan tepanggonane wong nyembah Gusti Allah. Sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakah wa hudal lil alamin. Sing akhire dijenengi Ka'bah niku. Ditata kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng nata niku Nabi Ibrahim jumeneng. Ndonga ampun ya Allah. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Lah, akhire donga sing ngoten niku wau agunge diabadikan kali Gusti Allah. Cek menungso mboten kepaten obor bekas dongane Nabi Ibrahim. Sukune Nabi Ibrahim kang nyithak teng watu diabadikan naminipun makom Ibrahim. Terus panggenane Nabi Ismail klekaran ngrewangi bapak ning napa mawon dhateng urusan bangun malih Ka'bah ditengeri naminipun Khidir Ismail. Ngantos akhire Siti Hajar ingkang mados toya panggonan petilasan mloya mlayu nipun dipun tengeri naminipun Safa Marwah. Wong wis ora mikir makame Nabi Ibrahim kuburane nendi, sing dielingi-eling petilasane Nabi Ibrahim. Wong wis ora mikir wis nendi lah mbuh kuburane Nabi Ismail, sing dielingi-eling Khidir Ismail. Sampeyan ora dikongkon goleki makame Siti Hajar nendi. Pokoke aja lali petilasane Safa Marwah. Sampeyan aja mikir wis pokoke ngono iki petilasane ngono. Ora usah dadak mikir Nabi Adam iki kuburane nanti. Pokoke sing penting sing mbok eling-eling iki petuke Nabi Adam kali Siti Hawa panggenanipun naminipun Jabal Rahmah. Bar ngoten niku menungso temu temoto. Soale terus Nabi Ibrahim enggak ada putra kalih, naminipun Ishak kalih Ismail. Sing Ishak enggak ada putra Yakub. Nah, Yakub niku nami liyane niku Israil. Lah mula terus akhirnya Nabi Yakub duwe anak 12 dikenal Bani Israil. Lekit niku sedaya nabi terus king Bani Israil go ngelingno menungso. Akhire sejarah kenabian mboten ilang soale petilasane terjaga. Oh areng ngoten niku lembu wong pangeran. Ya menang sak senenge wong Gusti Allah kok diatur. Ngerti-ngerti. Ngutus nabi terakhir niku mboten saking Bani Isra. Bani Israil. Kowe iki jare Bani Israil. Wah, Mas. Ora cocok nabi kok ora Bani Israil. Sing wong Mekah ora kenal
ora ngandel. Apa ya tumon nabi kok ora Bani Israil. Dadi lucu kuwi. Sing Bani Israil niku ora gelem. Nabi kok ora Bani Israil. Ora ganteng. Ora masuk. Jarine wong Jepara iki lho. Nabi kok ora Bani Israil, ora masuk. Jare wong Arab. Apa ya tumon? Nabi kok teko Arabmu lho. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kok so kaummu, kaum Arab. Jadi Nabi sing Bani Israil mah Nabi. Ora teko terah elit. Yo tadi lagi. Lha sale Bani Israil niku Siti Sarah. Tapi Nabi Ibrahim ini di garwa Siti Sarah. Siti Sarah niku ratu, raja. Jadi anak turune yo top-top, anak terah ratu. Lah sing saking Nabi Ismail niku saking Siti Hajar. Siti Hajar niku afro, kulit hitam. Niku rewangi. Terah babu jarene ngoten. Wah, iki menang-menangan. Mulo sampeyan iki hati-hati tenan. Nabi niku wong napa peneruse nabi napa nabi niku penuh dinamika. Dadi sampeyan kadang ya dadi wong delok cah cilik sing hati-hati. Karena anak kecil itu penuh rahasia. Bener. Sapa sing bayangno bocah cilik anak itu kang gawe patung dadi nabi, Nabi Ibrahim. Bocah cilik kentir ning kali jenenge Musa dadi nabi. Bocah cilik ra duwe bapak dadi nabi. Nabi Muhammad bocah yatim ora anu, ora biasane nabi dadi nabi. Ono sampeyan kudu rada ati-ati karo cah semeni-meni iki. Ora ono sing ngerti iso dadi apa lho bocah ngene iki sampeyan. Sampeyan aja mbayangno. Ora ngerti sing sampeyan ngkremi niku iso dadi apa iku ora ngerti. Mulane aja galak-galak karo cah cilik, engko nang eling terus tekan tuwek. Dilalah iso dheke dadi bupati. Sopo sing bayangno Pak Jokowi itu dadi presiden? Lah ning tau. Lha penuh dinamika makane laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Iki ora mungkin ah. Wah, Arab kok dadi nabi. Sing Bani Israil ya mau nabi kok ora Bani Israil teko terah, ora kedhe. Lho ngono mlano. Ah apa? Turunane sapa? Arep gawe pondok pesantren. Ya ana ngono iki. Ya kan cipratan saiki kan ora apa-apa. Wadang ngoten niku. Walah turunan apa ngono kok dadi bupati barang. Barang atase ngono tok. Pelajaran besar. Wong Arab ora ngandel, wong Bani Israil gak trimo. Tapi nabi pancen citaan nabi, ya ampun. Azizun 'alaihi ma'anitum harizun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yes, dengan penuh semangat, penuh kasih sayang, penuh harap supaya nama menungso selamat ngono ta. Dene kok gak ngandel, ya wis. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil. Adem dene kok gak ngandel ya wis ben karepmu. Mulane Kanjeng Nabi mau distempel Allah wahdah la syarikalah. Tawajjah haitsu syi' fa innahu man fa innaka man surun. Mulane sampean dadi kiai bareng yo coba dek. Glo-glo dene ndablek ya wis ta. Ora ora dadi iki wis tak ulang kok dadi. Eh wong anake Nabi sik mbeling kok. Wis dongakno sesuk husnul khotimah. Dongakno. Beri umlano nabi. Akhirnya nabi ya. Nyek orang Mekah. Ya apa mat mat. Onggo dewi ayo. Ulang-ulang barang. Lalu umlano adgadang.
Wong nabi niku tanggane gak ngandel. Mula pewarisi nabi niku kadang ya tanggane dhewe ya ora ngandel. Mlakno kiai niku nek tanggane dhewe ora pati mantep. Sampai nekakno kiai kok Jogja. Lho iki dipadhel sing disampeyano kiai ya padha kabeh ora ana sing beda. Wong kitabe padha. Cuman bentuk suarane wong sing siji. Nggih ta. Mergo mawon Quran yo ning ndi yo siku. Lha nggih. Sing disampeyano kiai biyen ya iku sing sing disampeyano nabi. Lha kok sampeyan delok sing disampeyano nabi disampeyano kiai ku padha. Padha. Nabi diulang, selamete manungsa niku krana iman, krana Islam, krana ihsan. Mahwal iman, padha kabeh. Kiai dhewe mesti antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri minallahi taala. Mahwal Islam antasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tasumu ramadan wa tahajjal baiti man istata'a ilaihi. Sabila. Iku kabeh iman Allah malaikat ya malaikate gak ono sing salin padha. Lah, wa kutubi padha, wa rasulihi wis padha. Wal yaumil akhir kiamat ya padha. Pesten apik elek kok Gusti Allah padha. Tapi panjene ngono iku melok gaya kawitan. Hadi iku sing kira-kira sampai saiki sik padha. Antara nabi kali pewarisi niku, nanti jarang kiai asli ngono jarang. Nabi teng Mekah ditolak, tapi begitu teng Madinah ditompo. Mulak nawang sani iki di kiai ini wong disone dewi. Yo rapat percaya Allah. Kadang utang rokok aku ngono. Gimana? Terus ngono niku mulak naw. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum yo kapan? Apa? Lemat, mata cari dia pujahal abu labi yugono. Pulak no, asli ni bodoh. Seng tak tutur no kalau kiai seng nutur ni sami mawon. Tapi ni seng nutur kiai Jogja, wah untuk mantap. Teng Jogja, ya dituturi wang Jeporo, wah untuk mawon. Tenan, dungge. Dah seng mata ni ku selumrah mau panjang ni ku coron ni kono lakone kanjeng. Nabi. Dadi nek wong Islam isek model kaya ngoten niku, berarti wong Islam iki isek genah, isek ditunggoni Kanjeng Nabi. Ngene-ngene. Dadi ana cukuman. Wong Jepara. Wong kiyaine teko Demak. Wong Demak kiyaine kok Jepara. Wong Jepara. Tapi sakniki mlane kiai iki ya kaya Ka'bah, bener-bener kaya Ka'bah. Sing adoh mara sing cerak ora mau ora mau betul lah ndi wong kiai ne tanggane lu ampuh ngono golek suwuk nang Jogja lha ngono iku panjene la ilaha illallah kadang ngene ya ana danyange gak tau diparani. Makame ning dudu diparani, makame mbahne dhewe ning kampung gak diparani. Iku pancen wis kelakuane ngono ki biyen. Dadi iku ora model anyar, model lawas iki. Ning wong Mekah lho karo petilasane Kanjeng Nabi, mbok masyaallah go wedi ngira umum bekas perang diuruk apa diuruk. Wong api sing awak dhewe waduh ya Allah, duwe rambuté Nabi keliling sampe kaya ngono. Wong cetnya iki duwe gelase Nabi sing tau damel ngunjuk mawon niku diarak keliling sing ning Mekah dinteki. Ka'bah gak tau didelok wong ning ngarepe omah. Awak dhewe sampe putune Ka'bah tewemplekno ning tembok-tembok. Ngono sampe dadi partai. Ya saking ngopone sampe tawur perkarane mbelani gambar. Ah, lha iki ngoten iki sami. Jadi min anfusikum itu mboten sederhana rumiyin. Itu bener-bener terwariskan bahkan sampai dina iki. Dunya mentel. Ngono. Lha ngene iki dadi menawa ana cukup mon.
Para kiai aja kaget, ayo cah. Aku ulang ya mono ya mene aku pidato gak dirungokno. Padahal pidato ini ya podo ae. Tapi nek pidato ini kok njobo, masyaallah ning ngenteni mbok sampe jam 12. Jenteng. Lengono. Iku wis kembien ngoten niku, rubet biyen. Wis ora wong saiki tok. Dadi mulakno nek pengajian men tekakno kiai kok ado. Tapi bagian bungkus mayit ya kiai kene. Dadi pancen ngono. Ono bungkus bagian ngedusi ya tetep kiai kene. Tapi ngono la ilaha illallah. Kiai atuh nek teko degan ditokno. Kopi tokno, ngombe tokno sangoni. Wakeh meneh sangone. Kiai tonggone iki ya Allah kadang listrik gak iso mbayar, lho gak ono sing mbayari. Lah mbok ngono ku diopeni rek, rek. Ngono sing bahkan ngkremi ndokmu iku ya kiai kene kok. Sing ulang salat ya kiai kene. Sing sampean nggo sembahyang Fatihah mendina iku ulangane kiai-kiai kene iki. Ngono aku teko iso ambut dihoyok yo pengen salaman. Kiai kene liwat. Kelakuane wong kene ngono. Engge bener. Ya itu laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Lha ra wong kene. Lho, ngono lho, tapi iku wis ket biyen. Dadi jenengan wis aja keloro-loro lah ya ya aku sing ngulang ngaji anake. Dampare coklek nek aku dhewe gak mikir ya gak ono sing mikir. Omae nggo mulang TP kene bocor ya gak melu mikir gak mikir. Lha ngene iki piye? Amplope 30.000. Ngono lho sampe ditokno lho amplope 30.000. Bayar SPP nunggak. Lha tapi ngoten niku mbiyen. Milakno sampe ngono kuwi ten. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Wis bangsamu. Wane bareng ngono iku nabi niku. Ulangane niku pancen ngulang nang akhirat. Lah akhirat itu universal, padha kabeh. Mulane ulangane niku yo rada angel. Dipahami kare wong Mekah ngono ku yo angel. Wis ora patek dindel, ulangane angel. Padahal gawa mukjizat lho ya. Napa meneh kiai sektiga rat patek ni duwe. Nah. Brai brai brai. Biyen ono kiai numpak sepeda ontel wah topi wali. Saiki kiai wis sepeda ontel kiri. Ngono iki. Model anyar jan iki menungso anyar. Iki bener. Lho, ngono iki padahal aja didelok wong e sing diulangno iku apa? Wong tugase ulama yo ulang. Nerusno ulangane nabi wadhifahipun ngulang sing diulangno iku piye carane menungso slamet saka donya nang akhirat cuman sebab kiai niku ngurusi umat cek slamet nang donya nah iku mulo kiai koncone kudu akeh soale napa menungso slamet nang donya krana sholat tapi sholat neng dunia ini ku koncone kali tutup aurat wong sholat rasa nih ranganku tutup aurat niku kanggo kain mulu kiai kudu kenal karo sing duwe pabrik kain tuh sholat niku wudhu niku ngangge napa ngangge banyu saniki banyu diurus kali sanyo kali pipo lah sing urusane kali pipo niku Mas Pion. Lah mulo kiai aku tuh kenal Cino. Kali Cino iki sing ngurus sanyo karo pipo. Lha menawa aku tuh ngerti. Kiai mulang haji iki numpak pesawat. Sing ngurus pesawat niku wong Yahudi. Mulo masih sampean gak kenal ojo dek kepengin bendino pateni Yahudi. Yahudi mati gak gawe pesawat zaman lunga haji
nglangi ngono dipikir ngoten niku. Lha mulo Kanjeng Nabi niku rumiyin ya Allah bolone akeh. Bolone kata Kanjeng Nabi niku. Banu kunaik kok Banu Nadir kudu ya rukun lakum dinukum. Wali dilu Kanjeng Nabi soalin donya. Aja pas gak ada duit, gak ada no kelambi nanggungnya wong Yahudi Kanjeng Nabi rukun pada wong wong panjang ini neng do donya lah neng donya itu ya ono bodoh ono pin pinter mula Kanjeng Nabi ini sing ngulang sing pinter ya coro pinter ngulang sing bodoh ya coro bodoh panjang ulangannya angel Nabi ini kan gini wong Mekah kan angel wong Mekah ini Nabi apa Gusti Allah akeh diulangi Gusti Allah siji patunge ana diulangi patung ora ana. Wis ngerti Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Lho kan angel to ulangane. Wis ngono banyu angel diombe wae angel kongkon tahaj, dikongkon jinabat. Padahal jinabate wong Mekah iso mengi ping 8. Panas entang-entang malah dikongkon poso. Panganan angel kongkon zakat. Dadi wong arep ulangan apa to ora cocok belas rius telek opo iki. Ora masuk blas iki ulangane, mlane ditolak. Lha niku lho mulo Nabi iki ngulang wong menungso sing dimong iku pancen beda-beda. Wong kadar akale beda. Mulo akhire sing pinter ya dulang cara pinter kaya Sayyidina Ali ngene ya Ali salat sing khusyuk ya. Engko nek salatmu khusyuk milio serbanku sing ijo apa sing ireng. Allahu akbar. Salawat Rabb. Sing dili sing ijo yang Nabi. Alah ra khusyuk e. Wong bar salat persis kok langsung eling ijo. Berarti kit mau mikir ijo nggih. Baleni ngono. Allahu akbar. Balak-balik isi ijo mawon sampai akhirnya Sayyidina Ali niku dipanah sikile iku ora krasa. Nah sing liyane mumpanci akale gak kado Allahu akbar. Gusti Allah kita ora apa? Ora ya. Rusak-rusak ning mburi saking angele biasane ana patunge. Akhir sampai diulangi Kang, solu kamaro itu muni usolli. Sembayang apa yang dulu? Enggih jeng Nabi pun nyontoh. Tapi angel Gusti Allah gak ketok. Komplain akhirnya matur teng Allah terus diulangi oleh malaikat Jibril ini lho mahwal ihsan anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu ya rak wis pokoke ngibadah oh sing penting kowe iki rumangsa weruh Gusti Allah dene kok ora weruh yakin kowe kudu yakin nek lagi diawasi Gusti Allah. Oh ngoten tok. Lah nek ngoten tok ki saged tapi gampil. Berarti sing penting rumangsa weruh Allah. Dene kok gak ketok, sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Nek ngoten saged-saged. Allahu akbar. Coba ditelok Gusti Allah. Do akhir isa. Allahu akbar. Berarti kudu kretek-kretek ya Allah kudanan. Gabahku. Oleh sampean lho panjene wis dirungokno tenanan ya ora krungu pangeran. Tapi aja lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula krungu gabaku danan oleh sing gak oleh mlayu ngangkat gabah. Lamun kepeksa ngangkat gabah engko dibaleni meneh. Allah kemong. Inni wajjahtu wajhiya. Bareng melek dadane weruh ruku bolong. Rukoe bolong. Oleh sampean delok ruku bolong ketawal sampai akhir tapi ojo lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula weru ruku bolong hukume oleh sing ra oleh dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Allahu akbar. Ngerti ngerti ana ting ting bakso. Oleh sampean mikir delok ya Allah kok bakso ora mau-mau to saiki kene. Ruku isih krungu bakso. Oleh tapi ojo lali sampean diawasi Gusti Allah mulung rungokno bakso oleh sing mboten oleh niku pesen rong mangkok Pak. Nah niku mboten oleh. Lho akhire sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Nabi wis kaotik jelasno aku iki bangsamu rasul. Tapi dihasilkan dengan tindakan-tindakan. Nabi ngomong wong ya macam-macam. Ana sing
Mendino petuk ya biasa. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum. Nah sing ora tau petuk. Yo kangen wong nabi. Madoh kok kampung moro. Yang nabi kangen, yang nabi kangen aku nggih. Rencang kula sauban niku kangen pun seminggu medun 3 kilo yang nabi. Saking kangene. Kula nggih kangen tapi wong kula niku seniman yang nabi. Kangen nggih kula menulis puisi sajak cinta untukmu ya Rasul. Sing siji kula nggih yang nabi kula nggih nulis lan di yang nabi. Akhirnya sing siji aku sik ya Kang ya. Ya. Assalamualaikum salamualaikum zainal anbiya'i assalamualaikum sing siji anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nur anta gzir wa ghali anta misbahus dur wis matur nuwun ya serbanku PN jenenge cah desa diparingi serban saking senenge keliling kampung dadi nek saiki ana wong selawatan nganggo ye iku ya ana tau biyen zaman nabi cah duwe iso kangen karo Kanjeng Nabi ya uber karo sahabat liyane akhire dek ngaku aku iki gak nyolong Kang aku mau ngelem nabi gak nesu tapi aku malah dikek iki ngono ta iya tenan iku. Nek gak percaya sesuk sampean nek moro rene ayo moro-moro kampung ya akhir kampung sesuk moro terus terbangan tang tung ono sing go kendang go weduf niku tang tung sokapat Ali mlebu sokapat Usman mlebu rame teng mriku dadakan sokapat Umar mlebu nesu kendange dibanting bek mulakno ono sing ngaramno terbangan soal Sayyidina Umar banting kendang lho iki mulo sing buri-buri hati-hati sampean. Haram ya. Soale Sayyidina Umar banting kendang lho. Dieling-eling kok iso terbangan tangtung-tangtung mrebeki kuping. Gak oleh. Sayyidina Umar banting kendang. Lho tapi kan kene ahli sunnah wal jamaah. Sayyidina Umar banting kendang, tapi ning kono pas iku kan ana telu sing oleh. Siji nabi, sahabat Ali, sahabat Usman ya di voting 3-1 siji ra oleh telu oleh ora apa-apa mulane terbangan ngono lho Kang ya lho asu Sayyidina Umar banting kendang nopo soalnya Sayyidina Umar ora seneng nyanyian wonge keras wonge galak nek maca Quran lurus bismillahirrahmanirrahim ngoten niku Sayyidina Umar, ini yang halus-halus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok apa muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean ra seneng sing galak-galak. Lho akhirnya setelah proses ini Kanjeng Nabi mulang, tapi seiring waktu karena Kanjeng Nabi niki nabi terakhir nggih. Mula Kanjeng Nabi umat e ditarik mundur. Tarik ke belakang. Ojo lali aku iki mek penerus. Aku iki mek penutupe para nabi. Aku iki dudu nabi kawitan. Nah, mula supaya gak lali kene Kanjeng Nabi ku nabi terakhir, mula umat e ditarik mundur. Kenging napa? Aja lali jejak-jejak masa lalu. Mula balik maneh diulangi bab Masjidil Haram, bab Ka'bah, bab makom Ibrahim, bab Khidir Ismail, bab Sofa Marwah, Jamarat Ula Wusta Aqabah. Bab Jabal Rahmah sampai didadekno syariat kali Allah cek gak kepaten obor lho. Nah nek sampean gak kepaten obor weruh jejak-jejaknya aja lali dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mulo kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim
Kama barok ta'ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wong Islam umat Kanjeng Nabi. Ora entuk lali dan ora entuk ora ndongakno. Mulane nek iso budal rono paranono. Setahun pisan jenenge ibadah haji ning bayare larang antrine suwe. Mulai ya isi debi-deb sowan nang Kanjeng Nabi budal umroh. Pemene sing dablek-dablek iku sregep umroh. Sowan Nabi. Kaya mbiyen wong sing dablek-dablek lak sowan Nabi. Yang Nabi kula mboten kenal pangeran Kanjeng Nabi. Mbok nyuwun tulung didongakno. Saluki sepuro teng Gusti Allah wong kula niku mboten petepang pangeran, tepangan panjenengan. Nabi waktu niku ya apa iso. Aku ndongakno wong-wong iki matur teng Allah ya Allah. Niku umat kula niku nyuwun lantaran dateng kula. Kengen jalukne ngapura sebab rumangsa gak kenal. Dijawab kali Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfir lahumur rasul la wajadullaha tawwabar rahim. Nek ana umatmu sing gablek, teko ning nggonamu jalukke nyuwun dijalukke ngapura nang aku. Kok mbok jalukke ngapura yekti tak trimo tobat tobaté. Aliku tawasul niku lewat Kanjeng Nabi. Mulane sementara sowan Nabi dalam keadaan hidup maupun sedo niku derajate padha. Mula mumpung sampean nek misale di duwe budal loro rono sowan Nabi njaluk ngapura dateng Gusti Allah. Lha niku ana wong mrono bolak-balik umroh kaya itiran ora apa-apa. Sowan Nabi bar dosa mlayu rono meneh. Jadi, nah sasampune Nabi, sasampune Nabi, Islam riyen meng ditunggoni Nabi mek 12 taun. Lah Nabi nunggoni umate niku nggih mboten teng mriki, Kang. Lah nunggoni nggih teng Mekah kalau teng Madi. Mati nah sing ditunggoni niku ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ngoten niku. Mboten enten kok sahabat jenengane Paijan ngono mboten enten. Nggih. Suminto ngono nggih mboten enten. Prabowo ngono ya. SBY ngono ya kae. Jokowi ngono ya ora. Lho lan. Mboten enten. Joni ini mboten enten. Lah, sementara awak dhewe iki wong Indonesia. Lah jarak antara Indonesia kali mriko niku sekitar sangang jam numpak pesawat, waktu ini pun sekitar 1500 tahun. Nabi mawon nunggoni umat meng 12 tahun, berarti lumrahe menungso nunggoni umat niku sekitar 30 tahun. Niku kayak pinter umur 20 mulai nunggoni menungso, umur 30. Umur 30 nunggoni menungso tekan umur 70 berarti tekan 30 tahun. Tahun ini kok umur dawa nunggoni tekan umur 80 berarti sekitar umur seket. Lah seket niku mawon nek 1500 tahun niku lek dijejer menungsa berarti wonten pinten? 1500 niku. Enten 30 wong. Untuk sampai kepada kita, nggon apa? Dadi trafone sing mutasil tekan Kanjeng Nabi. Bi mulakno ana jenengane ahli sunnah wal jamaah. Runtutan uang iso petuk Nabi melalui sanad guru sing umure ya gak patek dawa. Lah niku. Lah mula uang nek peringatan Maulid ini niku suwi-suwi ya paham. Oh iya, ana umat Nabi kene muridé kiya, ya gayane ya gak patek padha. Nek 5 karo 6 rukun iman, rukun islame padha. Tapi salate yo gayane ora apa. Padha. Nek umat Nabi sing zaman sahabat diundang salat zuhur, Allahu Akbar, ismara. Murid kiai teng mriki diundang salat zuhur 11:30 ya ning sawah. Mulet subuh yo mengkurep.
sampai akhirnya sholat duhur mundur setengah telu. Rabbana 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 zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ono siji tok sing teko ning masjid rek krepek krepek. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel nambah niatine dhewe. Warung wis kemekelen, gak teko-teko baru kiyane nesu. Diuruki anjang anjang gak jero antal teko. Ya ba. Aman iso bayangno. Lha mlane kan ojo salate padha. Tutup aurate biyen ya padha. Nabi jubah, wali teng mriki ya jubahan. Cuman jubah teng mriki gak iso dienggo nandur, Pak. Pari akhirnya jubah sebagai klambi syar'i diketok-ketokane syar'i jenengane syar'un. Wong ra duwe grup ain duwene monggo bothong syar'un dadi sarung. Mulane saiki sampean ora usah ribut cingkrang apa dawa. Wong nek sarung iku enteng, nek pengin cingkrang lintingen sing dhuwur, nek pengin mlotrok ya lintingen sing rada endhek. Luwih enak. Muridnya Nabi diulang zikir meneng ini hati ini teng Gusti Allah. Dene muridnya ulama jak zikir meneng itu mulakno gedhe-gedhe ngene lho. Lha niku namine ahli sunnah wal jamaah. Lha sampeyan ojo terus kudu ngene persis Nabi ya kaya iso Nabi iso khabat iki wong Arab nek dahar nganggo driji tiga wong sing didahar kurma kali ro roti. Lha tekan mriki sayur sing didahar soto driji telu ya gocar ka. Ah jadi mulu ndak usah terlalu banyak memperdebatkan. Iki zaman Nabi ngene ka. Lha dhewe iki murid kiai-kiai, kiai-kiai ning kene kiai NU, melu Kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek Kiai Asy'ari mondok ngene, Kiai Khalil mondok ngene, Kiai Saleh. Derek Kiai Asy'ari, derek Kiai Khairon Purwodadi, derek Kiai Abdul Wahid Solo Tigo, derek Kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun Kiai Sufyan Tuban, muridipun Kiai Jabar Tuban, muridipun Mbak Abdul Rahman Lasem, muridipun Mbak Cokrojoyo Sunan, muridipun Mbak Abdul Halim Benowo, muridipun Mbak Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Sunan Kalijogo, muridipun Sunan Ampel, muridipun muridnya Sunan Bonang, muridnya Sunan Ampel, muridnya Mbak Ibrahim Asmoro Kondi, muridnya Syekh Jumadil Kubro, muridnya Syekh Muhammad, muridnya Syekh Ahmad Jalaluddin, muridnya Syekh Abdul Malik, muridnya Syekh Abdul Malik, muridipun Syekh Alawi Amil Faqih, muridipun Syekh Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Syekh Ali Khalil Qasam, muridipun Syekh Alwi, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Alwi, muridipun Syekh Ubaidillah, muridipun Syekh Ahmad Al-Muhajir, muridipun Syekh Aisyah An-Naqib, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Ali Uraidi, muridipun Syekh Ja'far Shiddiq, muridipun Syekh Baqir, muridipun Syekh Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, la iki sing diulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh jenenge ahli sunnah wal jamaah. Mula no ngene, lha nek dhewe ya kudu ngeling ngoten lho. Tilas-tilase niki saka sapa piye? Ngerti kula. Lah mula nek dhewe alhamdulillah duwe petilasane terus biyen niku danyang. Danyange desa Bandung Rejo. Nggih. Dukuh Parimono. Nek Parimini pundi? Cek luwe Pak panene cek cepet. Parimini. Nek mono kan gede. Lah duwe danyang. Karena semua pasti punya asal usul. Parimono oh panene mrono-mrono ten. Dadi anu drep. Usah dian katok. Sampeyan sing biyen nyapi nyapa janjine aku kayak katok iki. Pantes dadi ngaji katok. Rabi mawon adol katok. Lah iya nek gak didol katok ya kan rabi. Lah mulane niku sedaya. Niku. Nah,
Sementara wong Jawa biyen sadurunge Islam dugi. Niku nggih pun gadah peradaban menjaga nama baik leluhur mikul dhuwur mendem jer wis duwe. Lah cuman wong Jawa biyen niku nek ngarani Mbah Buyute niku dang hyang. Basa Jawa dang hyang niku. Wong tuwek niku dang hyang. Mula buntute tok dijiku dadi eyang. Eyang kakung, eyang putri. Lah nek bleset ya dadi danyang niku. Nah, terhadap para dang hyang biyen niku anak putu niku apa-apa ditakokno. Nek ditakokno dijawab kudu diestokaken. Ngesto akan dawuhipun para danghyang naminipun dawuh ingkang dipun pundi-pundi sebab dawuhipun dipun pundi-pundi mulut para danghyang diarani pepunden omahe diarani pun punden itu basa Jawa dadi aja dikira iku omah demit ngono ora omahe mbah Bu setahun pisan anak putu wangsul sing lunga ado-ado wong panganane entek merantau dodol kathok ibarate. Nah niku wangsul setahun pisan kangen gak noleh-oleh. Nek Mbah Buyute dang yang isih urip ya diparingke teng sing urip, nek pun mati ya disembayang. Lah tekane anak putu ngurmati para leluhur niku namine upacara srodo. Sebab srodo dilakoni mulo ana istilah nyadran. Lah Islam teko ya padha walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong Islam ya padha jo lali mbah buyutmu. Cuman wong Islam niku golekane gampang soal matine dikubur dadi ana kuburane fazuru haziarah. Terus dikandani mbah buyutmu iki rung mati sik urip bal akhyaun inda rabbihim. Bal akhyaun walakin la yas'urun mulo ila ruhi ila hadra Hadrati ne sing wong para danghyang merui kaki danyang nini danyang nek wong Islam ila ruhi ila hadrati. Nah wong Islam yo ngulangi wong mati mugakno panganan sing akeh. Mula nek ana sing sedo khol ngeten iki gawakno panganan sing akeh. Ning wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedekah. Akhire srodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula biyen diarani sedekah. Sedekahan berhubung sing disedekah ini kuwis mati ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi. Lah berhubung kiyaine niku anggar ana panganan teko dungane Allah mabarik lana burak-barik mula ana sing ngarani barian. Lah nuwun Jawa kan ngono tekak-tekek ya tekek. Tatet-tatet pentet. Cak-cek-cak-cek-cek. Cek lagi anggrono kok barik terus lu mebarik lu mebarik burak barik mulai tirani bari ini kini nanti dinung noy kadang ya waduh musrik ngosek tau aja musrik kok dan ini lah mulai wong Jawa ini karo tilase ono sing ngarani iki makam ono sing ngarani iki makam syukur weruh makam ini karo makame weruh petilasane mulo ana wingi ana crito petilasane ratu kali nyamat iki anu ya nek kowe nek kuburane ya candan ana nek gathok kuburane petilasane topo iki mbiyen ya golek ana wong wedok wani topo kaya ngono dendam untuk apa matine bojone kudu tiba bales ana jemat-jemat karo wedok kali nyamat. Belain wong lanang-lanang iki kalah kabeh. Mulane wong kene wong lanang iki kalahan wedoke menah. Menang. Guyu. Guyune sampean kok menegaskan kebenaran. Lah kene mulane wong Jawa niku iki makame petilasane. Akhirnya iku diopeni kabeh. Akhirnya wong Jawa tidak pernah kehilangan arah ora tahu kepaten obor ngene diperingeti apa diperingeti untuk mengingat karena menungso butuh ingatan butuh simbol akhirnya ora ono sing kelalen satu pun tidak ada yang kehilangan. Isra Mi'raj diperingeti, Hijriyah diperingeti, Mulutan diperingeti, sadranan semua bahkan sepanjang tahun nih wong Jawa full time school ibaratnya full time peringatan. Gak tahu leren.
jelas gak tahu leren. Ini di lokasi itu rejepan, ini bar mulutnya ini rambungnya rejepan. Dan, lah ya NO tak, karena NO itu rukun. Indonesia ada NO, cerai berai. Dan ini kemulana. Yang akhirnya kita bisa merasakan hari ini betapa wong Islam ning donya niku paling riang gembira wong Indonesia. Lha ngene iki peringatan ini masih bakul kacang ya payu kacange. Bakul soto ya payu sotone. Dan kita bisa lihat hasilnya. Sak mantune Kanjeng Nabi nunggoni umat di Kanjeng Nabi seto Islam bergerak ke seluruh dunia. Ada yang bergerak ke Afrika, ada yang bergerak ke Cina, ada yang bergerak ke Rusia, ada yang bergerak ke Eropa. Seluruh pergerakan Islam berhenti, macet. Sing neng Rusia ya macet, sing neng Cina macet, sing neng Eropa macet, sing neng Afrika ya semek ngono iku tok. Tapi yang ke Indonesia berubah tumbuh subur menjadi gerakan muslim terkuat di dunia, adanya hanya di Indonesia. Lagi yang ini, lagi mulai apa nak joheran. Makanya sing anyar-anyar teko, sing ngulangi ora patek rukun, ojo ditutno. Ndungo ijen-ijen, ojo ditutno. Mangan tumpeng bid'ah, ojo ditutno. Ono wong mati terus ora tanggone ra kumpul, ojo ditutno. Ajaran seperti itu sudah membuat kekacauan di beberapa negara karena ora ono kerukunan. Lah nek iki ayo tetep rukun. Syukuran, rukun, gitu aja. Sampai saat ini. Makanya kebanggaan kita ini menjadi orang Indonesia. Ditunggu ini poro kia. Ya, emang panjang awak dewi ini kelasnya al-ulama para satu lambia. Ya, wes. Ikhlas, sampai tunggu ini kia ini, desa-desa. Kadang kia ini ya utang rokok, kadang nopo. Ya, sing ikhlas. Saat ini ke atas, yang buatan ikhlas ditunggu ini kia. Kepengen langsung ditunggu ini Kanjeng Nabi, mari kembali pada Quran Sunnah. Ada iki wayahe melu madhab, wayahe melu ulama. Ngono iku sing gak iso, harus langsung ikut Kanjeng Nabi. Mledhok konslet iki ya perkara ini iki wong kelas ulama kok iso njaluk ditunggoni kelas Nabi. Kene becet nggone petilasan ngene wis gelem ngaji, wis rukun. Lah, wong Mekah tunggoni. Ngono tukang itu kang terbang ngono ae wis rukun padahal sing nerbang ki ra serius balas ngantuk. Iya lho aku delok rupamu wis apal. Padahal iki urusan nang akhirat iki urusane mung karo sholawat. Donga sakjane iki trontone sing ngangkat iku sholawat. Wong sholawat niku yusalluna mudhore. Nemu lan kadang ngono kula niku kok gregeten ana bocah selawatan ngantuan pengen tak tuapu iwe ngono kadang. Ngangkut dongane wong semene. Hanabe. Oh lak tuwo nyoba kapan kula sampeyan. Wong sampeyan iku sing bagian ngangkut dongane wong semene. Iku selawat. Selawatan ra tau njajal selawatan serius yo ngene iki. Yang selawatan yang capek-capek saya kan rano sing serius. Selawatan yang ngarepe menungso. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatan lil alamin. Sing kepengin krungu selawat iku ora menungso tok. Masih jin kedruwo ya pengin krungu selawat. Sampeyan selawatan gon sing paling angker ngono. Aja ning ngarepe menungso. Biasa selawatan ini. Boleh gon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali nyamplungan ning dhuwur kono. Budal ning Karimun sak grup ya. Nang tengah wengi terbangan ning makam kon. Lah iku kok ora metu. Lah ngene masih kedruwo ya pengen krungu selawatan. Engko masih uwit obah-obah ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran kaya ngene iki. Nah engko kok sing kedruwone metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggawa. Eh Kang terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Berhubung sampean kok dikeki terbang kok ana sampean tutuk ning Jepara krungu tekan Sura. Oh iya lho iku mlono wong biyen iku duwe jimat. Sampean ra tau nyaca. Selawatane ra diundang wong ra selawatan. Kecal. Ya. Di badan. Ngono, jajal nom-noman. Selawatane ditirakati kendange
tutuk di hadapan makhluk dunia lain astral. Jadi kalau-kalau terbangan itu orang yang ngarepe menungso, petang puluh siji dino terbangan yang tengah laut, kalau roh iwak mumbul-mumbul sampai akhirnya yakin, oh selawatan ini tenanan. Jadi orang kok selawatan ini ngantuk, kadang itu gregetan. Selawatan ini makhluk kiam itu kosor, makhluk kiam ini seberapa itu serampung. Padahal kini lagi pengen ngerungoknya makhluk kiam ini komplit, ini udah tahu saya jarang. Selawatan yang komplit, sing akeh kosidae melanggar hak cipta. Kawanan dicampur tibak karo duror, congol. Nek duror tibak ning komplit makhluk kiame. Tapi kadang sing dijisekno kosidae. Ngon komplit. Jadi makhluk-makhluk sing ngenteni iki dadi seneng. Mari sebelah ning gedang-gedang iki lak yo ono gendruwune. Lengki kata ngoten niku lho mboten menapa. Wis sebelah kono iki lho ya ana. Oh, tunggul ketok mripate ku apa. Mboten menapa padha makhluk. Wong gendruwo iki sak desa. Mulane iso dijak gelut. Gendruwo iku mek sak galaksi kita, dadi iku makhluk sing mung ra ketok ngono ae. Kelase gendruwo iku kelase wedhus mung ra ketok ngono to. Jadi mulanya bisa dijak gelut, itu perlu wedi makhluk sak galaksi. Jin-jin ini makhluk sak galaksi masih sak, masih paling ya paling ada teko Mars ngono tok. Paling ada teko Pluto lah sak galaksi. Apa srengenge ngono iso ono. Mulane sik gampang dijangkau. Malaikat itu teko galaksi mbuh nomor piro mulane dhewe gak iso menjangkau. Mulane kula no Quran iki menangan soal iku kalimat lintas galaksi. Lah memang demit ini paling Merkurius ya ora patek kuat. Awak dhewe gelut wani. Nek kalah ya mlayu, nek menang kono sing mlayu ngono. Ngono sampeyan sing selawatan sik dijajal. Ojo ning menungso tok. Sik ro rasane betapa selawat experience pengalaman. Dadi ngucap tenanan pas selawatan iki. Tidak gon ning ngene serem. Tuh petang puluh siji dino neng di, gon paling serem neng tepore itu dah. Boleh no, oh no, gula ono terbang anyar model anyar, kok ono. Ya sami kiai ini gue ziarah neng makam-makam wali ini gula mas jin-jin ya seneng. Wong jin-jin ini gue biyen krungu Quran nih sing maos kanjeng. Nabi begitu saya kisah yang diwoco, kisah menungso, pemenek kaset, nah, raku. Angger delok iso apa sing ngaji kaset. Sampai malaikate judeg angger ono ngaji kaset, akhirnya ono gempa bumi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau usah ditulungi ku kaset. Lah mlane jen-jene ya krungu, pengin ngrungokno. Begitu ila hadrati ila ruhi Fatihah donya mlebu ning alam kok. Kok ible jen-jene ya krungu, mlane sampeyan ning ngono ku ning makam terus suwe-suwe frekuensine nyambung. Mulai klotek sampean mulai mengkorok ngono enteni aja mlayu engko lakono metu assalamualaikum salam opo kang matur nuwun aku wis krungu Quran aku duwe tasbih gelem ora aku duwe setambul gelem ora ya gelem kene ya wis gawonen wong sampean nyekel jimat akhire lha wong tuwa mbiyen katane dijimat saniki wong mboten paham klotek malah mlah mlayu lho yo ngene normatif. Lha mulane mbiyen-mbiyen wong kuwi nek tirakat iku ning nggon sepi nggon napa. Ngono. Supaya napa cepet tok wong sing kepengin krungu iku ora mung menungso tok. Lha iki lha. Lah mlakne beca wae ketunggon tilasan ketunggon napa. Indahe wong Indonesia. Akhire rukun. Kita ngerasa no enaknya dari orang Islam di Indonesia ya. Jadi bahkan dari proses awal sampai akhir dari lahirnya Nabi sampai khole para ulama ini terkendali di kalangan santri akhirnya karena sing kelingan dengan hal-hal yang mereka anggap sebagai itu musyrik iki bid'ah rendah terus jalan. Dan inilah
Mula alhamdulillah sampean sik duwe danyang gitu apa. Prenget yae. Kadang berdebat, iki terus asline ngono sapa? Ayo wali ki wis ngono iku beda paham. Semakin ruwet wong mahami ya iku berarti wali. Lan sing tau wertep iki matine tanggal semene iku matine ketua Ma'arif. Ana tanggalane ora apa. Wis edane wali mesti khilafiyah. Waduh iki jare iki ngene ya lha iki jenenge wali-wali wis ngono. Lan nek cetho ya wali-wali daya. Dengar-dengar. Nah ini sebuah cara yang dibikin oleh para ulama. Akhirnya awak dhewe iso ngerawat dan tanpa mempersoalkan piye sejatine iki, piye sejatine tanpa mempersoalkan. Nggih. Dan iku lho prinsip dasar maulid kali khol. Muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat. Manfaat, cuman mau ngekholi di belenang sapi apa kebu? Oh, kurang gede ya Jabal Rohmah itu begitu kepeduk kewan satunya disembelih sampean begitu ngerti Mbah Buyut ya belenang sapi cobitik yakik yakik terus sapi yang gede ngono digagah wah ngono ora kok esok tahun ngarep boleh no sapi, ya. Nah, orang oleh sapi ya kebu. Ya Allah, enggak lah. Mulia. Bangga, lah ngoten. Ojo kok, wah kegeden, panges dune. Ya Allah, enggak lah, ono. Dalane. Wong, hormat para leluhur dungano. Guys, muka-muka sedaya barokah. Ini Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yuwafi mazid. Ya rabbana lakal hamdu wa yanbaghi li wajhika al-karim wa 'azimik. Allahumma aftah alaina futuha al-'arifin bima tikawsalana rahmatak wa dzikrika wa nasta'inuka ya Allah. Ya Allah. Abi haqqi rabbana iskan tu madriyati bi wadin wa ridhi jannatikal muharram. Rabbana yuqimus salata faj'al 'abdana nasita wa ilayhi marjuuna thamudun. Ya Allah, adina Allah minta nalim alil khair wa ibadah wa sallamu qiyam wa sallamu qawasidu nama qawasidu nama akhiru wa Rabbana atina min ladunka rahmah ilana min amri al-shaytan amin wa hayyi lana min amrina ala shaytan amin li abayina ummahatina min shaykhina wa yudhina sallamu mufir lahum rahamu ma bukwanu Allahumma la tahrimna ajruhum wa la tabtina ba'amu kuna alamu wa majil qabar mutamiratul jinan Allahumma ajruhum wa tawakul jaman kubil alamu amtu rasulullah biakudin ma inna irjina rabbi kirodhi marudhiyah Fadukhuli fa'im fa'adukhul jannati Rabbana atina fitunia asalamu صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صديق الوجه الأمين وهي كوان لمن أنت برأدا أجل إتو بسكن تبا hari kita tingkat keiman dan takwa sebelum ajal menjemput kita la ilaha illallah al-maliku haqqul mubin muhammadur rasulullah sadiqul wadil amin la ilaha illallah محمد رسول الله صادق قدير أمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين
Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wajil Adil. Yang pertama Allah ing kubur sewa siksa ikertani kesatulur ayo poto nyolatake usil poti dikitnaake. Malam pertama Allah ing kubur sewa siksa ikertani kesatulur ayo nyolatake usil poti